Wilujeng dalu, selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Da Akbar, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan nggih Dangu Mas. mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ra ketemu. Nah, ya heeh. Alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra Leres. kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase Heeh. piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane Ah. kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuno sing dawuh asodaqatu daf'ulil balak. Artinya? Sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kalis ing rubeda antuka bagya mulya. Amin. Amin amin Allahumma amin. Amin. Luar Alhamdulillah. biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres, Nggih leres, ta? leres, leres. Ternyatanipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning Nggih. pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager kok Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak wateh aku Mas. Nek sing ndek wingi Mas. Heeh. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku ndek gawe. Pak Demu duwe gawe. Sambatile, pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah, ngono. Heeh. Alhamdulillah tak pageri rapet Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman ra ning apa-apa. Sik to piye to? Kon mageri? Ben ora ning apa-apa. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Loh, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Loh. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ra ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya? Nek tak baberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Jajal piye dongane? Yo nek wong Islam ya nganggo bismillah. Oh, bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali kulon, sing alor bali alor, sing kidul bali kidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ento kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali kulon, sing lor bali alor, sing kidul bali kidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek koetan kok kidul penak. Penak koetan anggere diblak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Loh, selama iki udan iki kon dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel iki yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa mbudidaya ning garis sing pesthi ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah bakule pol Mas mubeng iku bagus.
Sampeyan mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas? Heeh, mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senadyan abot gaweane, jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir, sing ana tengah wis dideleh pinggir, pangpiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Heeh. Ngosik nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to, Mas? Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye, Mas? Tak doi fotoku. Mo. Kulo gareng, Mas. Mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Oh ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung maca, Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng, Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah kira ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu, Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas piye semene do nyawang aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapure duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh, dadi upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya. Lho, ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku, Oh, kancaku. kancamu. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Sik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Ya aja ngono kuwi to Mas wis. Ngene lho Mas, wong pilih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Loh, nek wong wedok dipadakne sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketoke ra pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kenek nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange. Ngono lho. Lah nek sobo hotel. Nggih, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Nilik wong loro. Masaku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Masaku di live streaming barang kok iso blawanan sampeyan ya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra. Iya. Abdullah. Aku lan panjenengan uga warga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Aja do seneng takabur. Wah, dungane kok ya apik men ya, Mas. Aku kok Iya, sastrane kentel kok, Dik. Iya, luar biasa. Aku ra medok, Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki, ya toh? Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-endi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki biyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe biyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Lho, maksude biyen ki pondasine, S1-ne.
Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae Mas. Iya. Maksudnya ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara Mas. Lara, atine wong macak gareng wis diniati tenan kok disepelekne kok. Disepeleki. Kadung ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gur gareng koyo kena dipangan lara atiku. Lara ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggamu. Bener. Lah ngono kok mentreng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar Mas. Endi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. kuwi jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok Mbak Elisa kan minggah, Oh, diatur ngeten. minggah. Nggih, sendi kok jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepati co, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Piye. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya nih, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa kemeneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan ojo nganti dianggap koyo sepatu ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngomong apa? Ya enggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu, wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Rumangsaku. Dewe-dewe penake dadi lajang ya ngene ya Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye mau bebas dinggo? Bebas Dinggo? free. Dinggo sapa wae? Sapa wae. Monggo iki ngersake. Hei, Ora ngono konsepe lho. Mas digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur Iya. karya suara aku senajan duwe bojo ya bebas sapa wae entuk. Oh. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan Bebas. gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh, lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh, setrum. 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 Ah, Oh, itu. bebas. Getaran-getaran Ah, hati. Mbak getaran Elisa hati. niku masih jomblo.
Dadi nek kula nggih jomblo masih single pedhot single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Nah, nek sampeyan salaman karo Mbak Lisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe engko dibedel ndasmu karo bugareng. Gitu loh. Oh ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Petuk bebas. Salaman Bebas. Oh ngono modele ya. Lho Iya. kok modele ngono piye? Kok Ya, ngono. apa-apa. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing Apa? sing nyenengi oke. Amin. Ya toh walaupun aku ya pancene ora seumuran ya karo Oke. Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Iya. Apa ya? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeli Lah. wae lho. Mbak Zaina Mbak Zahra aja Ah, ah. ngeven banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo single and free bebas arep ngeven arep seneng sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan ya. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Nyambung. Indonesia Taiwan. Frekuensi. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih Jomblo. single. Ya toh jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh. Saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepungan cinta itu buta. Heeh. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek kowe wis ketemu getaran cintamu, Heeh. butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di Oh, iya. mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free single. Petuk Mbak Elisa getar, aku petuk wong wedok liyane getar, petuk C getar, D getar. Kan yo milih to, sok sing paling getarane paling penak ki ndi? Ya. Getarane paling penak ya kuwi sing dirabi. Oh iya iya. Getaramu penak ora? Loh ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu Bocah kan kok dewe-dewe sembrono. pasangan tuh kan dewe-dewe. Alhamdulillah. pancen. Kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget, luar Nggih. biasa, seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi ngene lho, tenan, Cok. rendeng. Oktober, November jal kowe payu pira? Wong bocah Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki wis rawani. Kandhane kok. bocah iki Juk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Ngapa? Wong ki kudu piye carane budidaya, misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok ki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok, Wis tau bebek ngerti ngendok. belum? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya Rupane- apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas teh puyuh telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Ya, salam terutama untuk yang di Taiwan Ayo. yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke Betul. khalayak itu. Tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra. Amin. Boten loka tambah kebak. Amin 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 ya Oke, Rabbal apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageto kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ini ki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture The ya real garing. culture. Genyah ora the real culture. Oh, Heeh. Mas. Oh iki lho the real culture iki lho. Mikmu disalini.
Oh, iki panas. Ya nyanyah Mas. Kok panas toh? Apa? Drill culture. Drill kacer. Tekok nek orang ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong-nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene iki nanggap wayang, cah enop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabuh enom, sinden enom, dagelan enom, kurang apa luar biasa. Yang muda, yang berbudaya, tepuk tangan. Tepuk tangan. Zara, Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki uga menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Ya. Leres, Bulan November, Nggih. bulannya wayang. Nggih. Kados kula Mbak Elisa, Mas Gareng iki nggih ngrumangsane urip nunut wayang. Betul. Diuripi kalih wayang. Heeh. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Loh, aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya apunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ku ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Pak Waris Sugiono ya. Iya sudah WA saya. Sudah tadi. WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Oh iya. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, Dalang dulu lanjut. aja. Aku langsung dalang. Iya So dong. dijimbung go menggo lah roto menggo setete lah. Pipi. Apa kuwi? Apa kuwi? Roto menggo. Oh, Rodo Mengko. Roto menggo ya. Nembang dulu ya. Nembang dulu, nimbang Oke, dese ayo ya. arep podang kuning dulu apa caping gunung dulu? Caping gunung nanti sambil digilir ya sama Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap ya, wis. Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata. toh. Boleh. Ya, Tak buko dulu ya. Kamu Oke. yang jenggleng. Oh, Awas aku deh jenggleng? orang mantep. Oke, siap. Ya, Aku coba. nek jenggleng ini seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Lah. Ya Koyo- seneng dialog dulu. Mm-mm. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok podo wae. Mm-mm. Ayo jajal jengglenge. Saben bengi nyawa Piye? Bagaimana? Pendapat Bagaimana? pesan dan kesannya genjlengane. biasa aja. Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa kita Getarannya belum terasa. Belum. percobaan. Belum terasa. Ah. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, iya. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Kimo padahal tak obeni jamu lho Kimo. Alah, jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pancal. Ayo jajal kedua, genjlengannya kaya ngapa? Yen memajang Au, among karo au. janur kuning. Ya. Piye? Rasanya lain. Loh, lain nak kanggo kowe. Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? Mungkin meretek gitu. Kemeretek. Kamretek. Kemeret. Balik nih, turun tanda. Ya. Pisan kas, turun tanda. Semangat. Sing dhuwur, umbul dhuwur. Bejane kena balung apa kena apa to? Wis Oh. keratak. Wah, kruduk-kruduk emang toh? Heeh. Ndoku glundung. Ndok. Sik, jajal. Anu Mbak Elisa, Ya. tak golekne selera liya, mungkin Coba, selerane liya. coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Pesek. Ngadeg pesek, ayo.
Adek, Pancen sik. beda adune. Oh iya. Mbok menawa gila selerane sing Oh ngene-ngene iki lho bareng. lah iya. Disesuaikan kok ya. Nyapa kok nyapa kok kremehne ngono to? Ora ngremehke. Ngapa? Kok sing ndek sur tak tuku kae yo ngene iki. Hei! Kelakuan apa piye? Apa Mas kuwi? iki sing tak jak kae lho. Oh iya. Nek Beli dade. Selak susu aku, Mas. Wah, sik au. Pasyak lah. Kok iso ngono? Kok iso muni ya? Balik, Mbak Elisa. Tulung dade. Pesek. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso? Kowe jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu getaran. Mbak Elisa ngene kan cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Ora apa-apa, enggak apa-apa. Kamu sama dia enggak apa-apa. Yo, Enggak no, apa-apa. Kamu sama dia enggak apa-apa, Aku tapi pilih jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia enggak apa-apa, ya. Hari-hari sama dia enggak apa-apa, yang nyuci baju, yang ngurusin apa-apa rumah enggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu. urusan Mbak. undangan. Rumangsaku. Gak popo, terima no gak popo. Mau Mas? Dadi pembantu ki penak. Kok penak? Kowe kok iso ngubah sempaku? Gerjeronan Lah karepmu piye, Sak? Tak swamplok. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek urung nembang kok iso muni to? Mbak Elisa sing wis nembang ra muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Weh, ya mangkat di. Tenang. Ya. Ayo. Kok ora muni? Iya toh, Mas. Ngene lho, batinku nek kono terus kira yo ibarate wong mangan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto yo ora muni to Mas aku. Peh ngenyek sesri. Oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Yo nyeket-ngetan. Aku Eh. mbok kira barang elek ngono, Mas. Kok kene iki barang apik, barang kok kene kono. Iso pesek iso Oh, kaya. iya. Bener nek oblok-oblok dinget. Lah kok Baru dikene-kene terus kecut tok. pengetan ya. Ayo balik ning soto lho, balik ning soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki iso mbok usahakno apa ora? Bismillah. Mas, Aku berharap loh iki. rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astabatas. Kok batin rohani ya padha ya. Mas teh nafkahku wis tak batin kono. Ya piye diusahakan. Padahal seragamnya iki padha karo Mbak Elisa Iki lho wis tak lho. padha-padhanya. Seragamnya wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit. Saribet. Iya. Saribet kok samirin. Iya, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Cal, ayo. Kowe diem ya, aja ganggu ya. Kowe ning kene sik, geser kene sik. Geser sik kok. Engko kepengin wis kene sik. Wis nang rokok sik. Kowe anggere meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Kowe ngenteni kono sak turune. Kowe nek sekut turu kowe ganti ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopol? Lah ngopo kok? Benisis. Oh ya. Ya. Pacita Ya. Ya. Sri. Ya. kandhane empuk kok, Mas. Ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek
empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas iki gur kemlothok, Mas. Kaya balung. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to. Piye aku gon kono? Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Deling ada. Iya, Nak. Deling ada. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak seri. Lho. Jajal Bu. Bu. Oh. Lah. Kok jajak. Iso Kok tuman to? sinden siner harus mbok ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sinden nemen apa piye? Halah hangku yang didusi ngono ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok didusi, disisiri klambene sing apik, patut po enak ujian. Nesu, bongko kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya Pak. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweno wong kok, Mas. Mas aku kok jam sembrono. Ayo payak sapa mau? Komposisi. Ngapa? Komposisi yo ngene iki. Tak akoni jiwamu. Terganggu. Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok gak. Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin ke sinden lho, Mas. Ora usah ngono to, jangan. Ngono ki yo isin ta aku. Jangan merendah. Wis dikira aku blero ngono kuwi kok. Lah terah blero ora emang. Ora jane. Wis to alah. Iki lho sing blero Kowe kok kerewak perkosa sisan malah. Hei! Gak oleh Mas aku dia cilik kok. Kuwi lho cemburu kuwi lho. Enggak. Wis ben kono. Gak apa-apa, apa guyon. Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket to. Aku yang penting di sini iki spring bed aku seneng aku ini lho mesti ana awake dhewe sak omah. Ya. Yo kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa. Ora. Tadi jatahku dino apa? Eh? Jatahku dino apa? Pokoke Senin teko Rebo rene. Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok telung dino nang Lah kok pijet terus? Lah kono jatahe dino aku kapan? Lah ya mijeti Mas De. Piye to mau kualik Senin Selasa Rebo ning kene. Ya. Kowe bagian pijet ya, Sri? Lah dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Ah, Kamis Jumat Sabtu kene. Pijet. Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjleng mau, buke mau, pojok. Minggu. Oh. Gue bagian minggu berarti. Ya minggu, heeh. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijet, gue kerok. Iya. Ono mbake bubuk. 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 Masa aku kok yo. Oke, parian boten. Langsung. Parian apa ora? Mas Parian dongake anu, Mbak Zainah Zahra. Heeh, ayo parian Mbak Elisa sih. Turut. Zainah Zahra, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nana. Ning kolah. Gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, ha? Ya, ndah niku aku dadi sabune nok. Heeh. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe, Dik. Parian. Mangan jadah. Iya. Seri karo-karo kemanyu lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Kaya ayu-ayu ae. Oh yo pesek lho guran. Dajal to, mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh, mangan jadah. Kudu manut entang to. Ah, wis to. Ayo mangan jadah. Ngono ayo. Wis to, ayo. Mangan jadah. Iya. Iya. Mangan jadah. Kowe mau mbok taleni burung lho. Mau nek mletre lho.
Mangan jadah. Terus? Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rejeki. Amin. Sopo nek arep mbok tes? Sinden liya mbok menawa arep parikan. Ayo. Kersa parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya gek nang, Bu. Iki wong senior, aja mbok. Panen ta, Pak. Sembrono lho. Aja sembrono lho kowe. Nggih pun piyambak go parikan, go. Marahi senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Nggih monggo-monggo. Cedhaki. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajahe. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaidah. Mbak Jubaidah ta, Bu? Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Ada syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Ya Mbak Bu, Zainah. kagem kenang-kenangan iki nggih jenengan, go. Wayahku. Wayahku iso kenang-kenangan. Durpres. Ngapunten. Durpres. Ora apa-apa, senior salah kisah. Mboten apa-apa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rejekine. Amin. Monggo dongane Piyai Sepuh ki mandi. Adi. Muga-muga diamini Piyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Iya. Nggih pisan mawon ngatusia ya. Heeh. Sapa nek arep tes ora? Wis cukup. Pun, Satu lagi sembarang bebas. Wih, Iki cah ngawi ki apik iki. yo. Ya, Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo, yo. Satu lagi, yo. Anggo dehem sik no. Ayo. Alah. Iya. Piyai nek dehem yo pantes ya. Pantes. Nek dehem piye, Bang? Sing apik to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dehem kok. Dang, ayo, Nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Heh? Siwur. Siwur ya, Pak? Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, ciduk. Ciduk. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Heeh. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Diamini dhewe. Ya, lanjut. Lanjut. Panas udan panas aling-aling capek walah Terus? Nadyan wadon sarta banyu Yo, timbake langgame. bene Cek jaman berjuang jorok kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana nganti jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali
Iki tak selani nggih Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih. Menika wonten pengumuman montor Supra X 125R dengan plat nomor AG 4853 VBR. AG 4853 VBR. Helm merah 2 diharap datang di parkiran Gapura. Ya. Semoga mbuh nutupi mbuh apa iki. Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR. Ya, pun matur nuwun. Yuk lanjut. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reca dene ora ilang gane Ayo. padha Oh. Hey, oh. Hey. Di zaman berjuang, jerngelingan anak-anak saiki ana ngendi jarene wis datang keturutan sing dikagak biyen nate janji saiki apa lali Yuk. Syukur bisa nyaman gunung desa dadi reca ini ora Atur nuwun. padha lara lampah Hey. Hey. Ciro lupat. Oke. Alhamdulillahirabbil alamin. Besok duduk dulu. Niki mau permintaan saking sinten Mbak Elisa sing capek gunung niki mau. Nggak tahu yang ditulisan di situ kan Oh, ini tadi toh. Iya. Capek gunung. saking sinten nggih. Sampun katur nggih niki Ya. mau saking Sutresno Budaya yang mijil saking Berbak mriki. Ya, Nggih, terima kasih matur sampun sembah katur. nuwun, matur sembah nuwun. Masih banyak permintaan-permintaan yang belum diaturkan. Nggih. Ki selingi monggo ki Mbak Elisa Sinden-sinden pripun? dulu ya. Apa Monggo, sinden dulu? Jere. Oke, Anu Oke. ada yang dari Madiun. Mbak Neha, Mbak Neha, Mbak Neha. Mbak Neha. Ayo Oh. no.